Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh, para bunyai ingkang kula mulyakaken. Sedaya pengurus takmir Masjid Agung Baitur Rahman ingkang kula hormati, para jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pertama monggo kula panjenengan muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ki salam mugi tetep kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo terusaken pengajian kita. Wabda bi fardil aini summa mal bihi summal kitaba fa sunnatam mutarattilah. Wabda lan ngawitono sira bi fardil aini kelawan fardu ain, summa mal nuli ngamal sira bi kelawan fardu ain, summal kitaba nuli ing kitab, fa sunnatan nuli ing hadis, mutarattilan hale ingkang nretelaken. Lama kana semangsane ana min adabil muta'allimi sang adabe wong kang ngaji, al istighfar peketunggul bil ahami kelan perkara kang luwih wigati atau penting, fal ahami nuli kang luwih wigati atau kang luwih penting. Bayana mengkon nerangaken sonalzim dzalika mengkono istiqal bikali kelan nazim wabda bi fardil aini, rupane dawuh wabda bi fardil aini ila akhirih, yakni sing ngawiti sing ngrasakaken sa musannaf wabda lan ngawitono sira minal ulumi sing boro-boro ilmu bima kelan barang wa kang utahe ma fardu ain niku fardu ain alaika ing atase sira, wa huwa tema ilmu tauhid ku ilmu tauhid, wa ilmu ahwalil qalbi lan ilmu pira-pira tingkai ati, wa ilmu syari'ati lan ilmu syariat. Amma ilmu tauhid yanapun ta ilmu tauhid, fahuwa mongko utawi ilmu tauhid aya'rifakin to ngerti asyahsu sapa wong suwiji anna lawis tuniku tetep de syahsu ilahan ana pangeran, sifatnya pangeran aliman kang ngudaneni segala sesuatu diketahui, qadiron kang kuwasa hayyan kang gesang murid dan kang ngersakaken mutakalliman kang dawuh samian kang midanget basiron kang mirsani wahidan kang siji mutasifan kang persifatan bisifatil kamali kelawan sifat sempurna, kelawan pira-pira sifat sempurna, munazzahan kang den bersahaken anin nuksoni sing sifat kurang atau suda wazawali lan gingsir-gingsir, laisa ora ana kamisliku kaya sepadane ilah syai'un apa suwiji-wiji. Lama kana min adabil muta'allim al-istighal, ketika kita sudah diberitahu bahwa adab atau tata kramane orang yang mencari ilmu itu yang pertama adalah al-istighal bil aham fal aham. Jadi sibuk menyibukkan diri mempelajari sesuatu yang penting, kemudian yang lebih penting lagi. Ya, jadi termasuk tata kramane wong ngaji niku apa? Menyibukkan diri mempelajari hal-hal yang sangat penting. Kemudian yang lebih penting lagi, contoh misalnya baru saja masuk Islam, maka yang paling penting apa? Yang pertama adalah al-ishhad, yaitu membaca syahadat. Setelah kita membaca syahadat, ya as-syahadah, ya maca syahadat, maka kemudian kita wong Islam kan diwajibno salat. Lah salat itu syaratnya kudu
suci dari hadas. Apa yang pertama kali dipelajari yaitu wudu. Napa? Wudu, tata carane dan niatipun napa? Wudu. Mari wudu selesai, maka yang lebih penting apa? Salat. Belajari dongane, niate, tata carane tiang salat dan seterusnya. Iku nisbate tiang sing baru saja masuk Islam. Bagi anak-anak yang belajar mengaji, maka yang diawali pelajaran itu apa? Tauhid. Misalnya Aqidatul Awam sampai Tijanud Darori sampai Fathul Majid sampai Ad-Dasuki sampai lian-liane malih. Sehingga betul-betul memahami sifat-sifat Allah. Mohale Gusti Allah, sifat wajib Gusti Allah dan seterusnya. Niki penting. Kemudian yang penting lagi apa? Al-Qur'an, hadis Nabi. Setelah itu dipelajari semua, maka kita pelajari fikih mulai dari takrib yang paling cilik misalnya sampai Fathul Mu'in, sampai Fathul Wahab, sampai I'anah, sampai Mahali, sampai Muhadzab. Mulai koper yang ngaji Sarai Muhadzab, Al-Majmu' misalnya begitu. Itu sangat penting karena apa? Karena dibutuhkan dalam ibadah setiap hari kita dan bekerja ataupun hukum-hukum agama yang lainnya. Niku jenenge napa? Al-aham fal aham. Nisbate ilmu nahwu ya mulai awamil sampai jurumiyah sampai imriti sampai milhatul i'rab sampai alfiyah. Alfiyah engko khatam Sarai, Ibnu Aqil, Dahlan dan sebagainya. Niku nisbate ilmu nahwu. Apakah penting ilmu nahwu? Sangat penting. Penting sekali karena sampai tidak akan bisa memahami bahkan membaca Quran dengan benar kalau tidak mengetahui ilmu nahwu. Sampean enggak bakal paham hadis nek sampean gak ngerti ilmu nahwu. Paling yo ngandalno terjemah ngene iki ya. Lah iki kok gawe kitab terjemah ya sik gampang sampean. Nek kula ora kulino sajane. Nggih. Kula maca kitab terjemah itu tambah bingung, mboten kulino. Tapi untuk masyarakat umum ya sudah yang penting bisa. Nek mulai sok gawa dibuka dhewe gitu lho maksudnya. Tahu dibuka napa mboten? Diinceng kitabe dideloki. Ngoten. Nggih. Nek kurang paham diwaca dhewe ngono lho maksude iku. Kemudian dawuhipun Kiai Nazim wabda minal ulum bima huwa fardhu ainin alaika. Kemudian disuruh mengawali di dalam mempelajari ilmu itu yang fardhu ain. Apa itu? Yaitu ilmu tauhid. Ilmu ingkang kangge mangertosi sifat-sifate Gusti Allah. Baik itu yang wajib ataupun yang muhal. Sifat jaize Gusti Allah. Jadi sifat wajib Gusti Allah enten 20, muhal enten 20 sak piturute sono sifat jaize Gusti Allah. Apa fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah itu mengerjakan sesuatu yang mungkin atau ditinggalkan sekalian. Niku sifat jaiz bagi Allah. Jadi mengerjakan sesuatu yang mungkin bagi Gusti Allah dan meninggalkan sesuatu yang mungkin pula. Contoh ana wong takok tapi jengkelne, misale Gusti Allah iku kuwasa apa ora gawe apa sing mohal ngono. Anak misalnya. Jawabannya apa? Mbok jawab kuwasa keliru. Mbok jawab gak kuwasa nggih keliru. Jawabannya apa? Allah hanya mengerjakan sesuatu yang mungkin. Membuat anak atau menciptakan anak itu tidak mungkin. Dasarnya apa? Lam yalid walam yulad. Qul huwallahu ahad. Allahus somad. Lam yalid walam yulad. Mohal Gusti Allah kok duwe anak iku mohal.
Nggih. Nah, itu. Atau meninggalkan sesuatu yang mungkin. Itu. Kemudian ilmu ahwalil qalbi. Ilmu sing digawe nata prilakune ati. Ati ku manane qalbun. Nah di bahasa Arab ati niku namanya qalbun. Qalbun iku manane ati. Lah kolab ku manane apa? Molak-malik. Kadang isu iku bener, sore keliru. Atau iki mau atine iku pas tepak api, engko mari ngono elek maneh. Mulane sama nek mari salat apa dalam tahiyat itu dikengken donga. Ya muqallibal qulubi, wahai zat yang membolak-balikkan hati. Sabit qalbi, tetapkanlah hatiku ala dinika, terhadap agamamu ad-dinul Islam. Nggih, niku ati, kadang sumpek, kadang ya seneng. Nggih. Kadang wong ku gak mampu tapi iso seneng uripe. Apa? Dengan kesederhanaannya itu dia bisa santai bersengkrama dengan keluarga. Mangan saonoke iku ya wis penak, iso guyon jagongan. Tapi ono sing atine sumpek mawon. Sembarang akeh tapi ora tau seneng. Nggih. Sampai bojo ya ngono, kadang-kadang ku masih ora mampu tapi uripe ya wis sewante, tenang, sakinah, mawaddah, warahmah. Ana sing dhewe akeh gelut ae. Isuk tukaran. Sore api, mari gelut ngono iku meneh duwe anak, tanggae sampai bingung. Lah yo nek tukaran geger sak kampung. Nggih, kene sing ngrungokno ae durung lali. Ngono dilungkas yo duwe anak. Lah ya aneh ngono iku. Ngono iku ya ana. Iku digawe mbek Gusti Allah model isine donya iki macam-macam. Atau disebut ilmu tasawuf, ilmu untuk menata hati. Ditata ya napa? Mulai dari hal yang kecil. Sing pertama misalnya ibadah apa ae dilakoni kanthi ikhlas. Nggih, kerja napa mawon penting halal dikerjakan dengan penuh keikhlasan. Dadi urip ku wis enak, mboten gupuh. Apa kok mboten gupuh? Karena kaya atau miskin itu wis garise pangeran. Ana wong ngoyo nyambut gawe cek ndang sugih, tambah utange akeh. Enten mboten? Ana sing mergawene pokoke wae nyambut gawe nggih, nyambut gawe ikhtiar semaksimal mungkin. Tapi waya ibadah nggih, ibadah. Moro-moro ya bisa duwe omah, duwe sepeda motor, duwe mobil, iso haji, anake sekolah nggih, sekolah. Wayang mondokno putrane nggih saged mondok. Wis ngoten mawon itu dinikmati. Mboten usah kula sedaya terus napa? Saking semangate sampai lali ibadah. Dari keikhlasan, kemudian qanaah. Qanaah itu apa? Nrimo. Apa yang sudah kita miliki ini kita syukuri, kemudian kita terima. Engko golek maneh, nek wis mari syukur terus golek maneh. Muni alhamdulillah terus turu wae ya, ora mudak-mudak. Itu menata hati, ikhlas, qanaah, syukur, sabar. Apa kok butuh sabar? Nggih, sampeyan nek gak sabar ya ora gelem kon ngaji ning kene sore sapa magrib-magrib. Enak ning omah ta HP-an mek ngopi, mek rokokan. Nggih. Tapi berhubung sampeyan diberi kesabaran kali Gusti Allah, senajan waktunya tersita beberapa menit atau beberapa jam, niku tetap sabar, santai, tambah suwe tambah nikmat, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng. Mesti omah ngoten. Niku ahwalul qalbi. Nah, bisa seperti itu kalau memang ditanamkan ilmu-ilmu
menata hati itu ditanamkan. Mulai sering kula critakno, kula mulai cilik niku mesti didhawuhi kali mbah kula. Ora oleh arep-arep dikeki wong le. Artinya apa? Supaya sesuatu yang saya kerjakan itu berdasarkan apa? Keikhlasan. Terus gak oleh kepengin terkenal. Kok enek mati terkenal rapopo jadi. Itu dalam rangka apa? Menata hati. Sehingga orang itu ndak ambisi gitu. Ya. Mulai mboten nanti kepengin dadi napa-napa nggih mboten. Dene didadekno salah dhewe. Dan bagi saya bukan sesuatu yang istimewa karena itu berat. Tanggung jawabnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ya saya kerjakan semampu saya. Ngoten nggih. Itu karena apa? Kalau kita bisa menata hati. Kemudian menghilangkan apa? Takabur. Takabur itu juga harus ditata hatinya karena apabila kita ini mempunyai takabur, Allah itu paling tidak suka dengan orang-orang yang sombong. Pasti akan dihancurkan siapapun saja. Kalau zaman nabi-nabi dulu itu ada namanya Namrud. Sombongnya masalah, pangeran ditantang jak perang melalui Nabi Ibrahim. Digawekno alat perang, panah, tombak, pedang, wis sembarang kowe. Kemudian Gusti Allah ditantang. Marum muarah ning atas, muarah dhuwur, mbek Gusti Allah malaikat didhawuhi, cekelen panahe, cekel. Olesi darah, diolesi darah, ceblokno maneh. Wah, swenenge pol iki lho pangerane Ibrahim wis tak panah kenek iki, panahku berdarah. Tambah semangat, tek nuwantang pangeran tambah semangat. Allah menghancurkan orang yang takabur seperti itu hanya dengan sesuatu yang sangat kecil. Allah menciptakan nyamuk. Nyamuke moro mlebu kupinge sapa? Namrud. Mati. Hanya dengan nyamuk. Paham ya? Itu kalau orang itu punya kesombongan yang berlebih-lebihan, maka hal yang semacam itu pula, ini pula kita disuruh menata hati. Ya, jangan sampai kula mempunyai apa? Hati takabur. Zamane Nabi Ibrahim mau Namrud, zamane Nabi Musa sapa? Fir'aun. Fir'aun sombong. Ya didelepno ning segara mbek Gusti Allah, habis. Ya. Itu orang-orang besar di zaman dulu. Di zaman sekarang pun orang itu oleh Allah kalau takabur ya akan dibinasakan sama. Wong Gusti Allah iku gawe perubahan niku cepet pol. Jenengan niku tahun sadurunge 2020 iki lah katakan. Dunia iki sik asli, sik alami. Semua masih model-model zaman dulu. Tapi setelah 2020 ke atas ini sudah berubah total. Cara kerja, cara makan, cara bersosialisasi dengan masyarakat, cara belajar dan sebagainya pun berubah total. Nek biyen ku ndek toko gede, laris ya wis duwike akeh. Saiki tokone gede kalah mbek HP. Wong tukune online kabeh. Nggih mboten? Perubahannya luar biasa. Carane Gusti Allah malik donya niku pun cepet. Saiki apa sing gak gawe mesin? Nek jare penyanyi Nasi Dariala tahun 2000 ah. Tahun 2000 tahun harapan ya jarene. Semuanya serba mesin. Ternyata betul terjadi sekarang. Perubahan itu luar biasa. Cara berpikir masyarakat juga berubah total. Biar semua manual sekarang wah, gawe online kabeh. Maka perubahan itu luar biasa. Oleh karena itu mari kita tetap ditata hati kita dengan menggunakan ilmu agama yang telah kita pelajari bersama, dengan syariat, kemudian dengan tasawuf atau thariqah menata hati
Syariat itu menata agar supaya ibadah kita ini benar, kemudian sah. Syarat rukune sesuai, kemudian sah. Kemudian ahwalul qalbi itu apa? Hatinya ditata, mulai keikhlasan tadi, ikhlas, sabar dan seterusnya. Sehingga ibadah yang kita kerjakan karena berdasarkan dengan keikhlasan, maka ibadah kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini ku penting sangat ya. Wa ilmu syariah lan ilmu syariat. Ngari ilmu tauhid kemudian apa ilmu syariat. Syariat iku wau sik ngerteni syarat rukune, misalnya wong salat, misalnya sampean haji, misalnya sampean zakat, misalnya sampean nopo ibadah-ibadah yang di dalamnya pasti ada aturan. Nah, aturan itu namanya syariat, aturan saking Gusti Allah. Jadi kita dipelajari melalui apa ya ilmu fikih. Maka teng mriki enten dinten napa Gus Rizal niku. Jumat malam Sabtu niku Fathul Muin. Terus Sabtu malam Ahad kula mboten saged dugi niku Mas. Pawadet kegiatane. Ya Imam Ma'ruf ya. Napa biasa niki? Tanbihul Ghafilin nggih. Kemudian diganti-ganti ustadz dari Malang, Ustadz Faris, Ustadz Athaillah dan seterusnya. Kemudian malam Senin, malam Selasa itu apa dulu? Tafsir kosong. Mbon ngaji mbon. Nggih. Kemudian ilmu tasawuf ini ya. Ini untuk apa? Untuk menata hati. Amma ilmu tauhidi, anapun utai ilmu tauhid fawa mongko utai ilmu tauhid ayyarifa iku ento ngawero ya to ngerti asyahsu sapa wong suwiji ana lawistune iku kedue syahsu ilahan ana pangeran. Kemudian ilmu tauhid itu apa? Untuk mengetahui bahwa kita semua ini disebut makhluk. Makhluk itu artinya apa? Sesuatu yang diciptakan. Kalau ada sesuatu yang diciptakan berarti ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan itu? Ilahan aliman, yaitu Tuhan yang maha mengetahui. Sapa jenenge Tuhan kita? Allah, Gusti Allah. Allah mempunyai sifat aliman, mengetahui. Nek cara Jawa biyen maknane ngudaneni. Ngudaneni artinya apa? Mengetahui segala sesuatu. Baik yang tampak oleh mata maupun yang tidak tampak, sifatnya yang gaib. Niku Gusti Allah ngerti betul. Bahkan Gusti Allah iku ngerti rezeki sampean iku sedina iku pira. Misale beras iku pirang biji, misale dikilo iku pirang gram dalam sehari. Engko rezeki sing mlebu ning awake kula sedaya niku bentuknya apa saja. Niku Gusti Allah pun pirsa. Sampeyan nate ngitung niku. Misale sampeyan mangan iku pirang gram, terus misale 10 gram atau 5 gram. 5 gram iku pirang biji, pirang butir beras. Roh sampeyan. Mboten roh. Gusti Allah sumerap. Kebutuhan sampeyan hidup itu apa saja Allah tahu. Maka kalau yang jamin iki Gusti Allah pasti akan selesai. Nek sing jamin menungso lali nggih. Atau pisan pindho sik ya ae barang ping 3 bosen. Iki kok pancet ae ngono. Nek menungso, nek Gusti Allah mboten bakal lali. Ngenane pun kula terangno, Nabi Sulaiman iku saking kepingine syukur nggih ning pangeran minta izin kepengin ngekeki mangan hewan-hewan. Barang dimasakno ana iwak gowedhe situk tok. Nggih, digawekno makanan cara saiki sapa ceki ya, cara saiki ceki ngono iku pirang-pirang gudang dilek sepisan ku entek. Nggih, Sulaiman jare rezekiku awakmu sing nanggung. Ya iku mangano sak gudang cara gedene sak masjid dimplok sepisan entek. Lah iku bendina sing jamin rezeki niku Gusti Allah. Kalau kadang delok HP iku binatang-binatang.
Kalau kadang mikir macan itu ya, macan sampai apa itu serigala ya, itu, ayo kebo sakmono gedene, gajah sakmono gedene, jerapah sakmono gedene itu ya entek dalam waktu sekejap, dan itu mata rantai, ono sing aneh, ula itu kalah sampai walang. Nek wong Jawa ngarani walang kadung, nek sampean ngarani apa sing ditakoki walang turune si A iki apa? Ha iku lho. Walang apa iku? Walang sembah bahasa Indonesiane. Nek wong Jawa ngarani walang kadung. Lho ngono iku ya kalah kok ula niku. Cathek ngono ya kalah, padahal ula iku wonge kalah. Jadi pangeran kei rezeki niku jan masyaallah. Mula sing mikir maneh iku lha ya tengu iku cuwilike ngono. Wah iku mangane senengane ning wong, ning udel. Wale sampean ra kober ngrijiki udel, dadi sing kengen ngrijiki apa? Tengu. Tahu mikir ora sampean ngene. Lha iku mripate sak pira, atine sak pira, ususe sak pira. Misale sing wedok kandungane sak pira, iku ngendhok apa? Mana. Lah ngono lho. Tahu mikir ora ngene. Niki Allah SWT. Allah menciptakan nyamuk cuwilik ngene. Gregetne adekane. Turu urung iso turu kalau dintupi nyamuk. Tapi dari nyamuk itu Allah menciptakan ilmu pengetahuan. Sehingga orang-orang sekarang bisa membuat namanya obat nyamuk. Dari situ menghasilkan pekerjaan yang luar biasa. Niki Allah. Jadi sifat di Gusti Allah iku napa? Aliman, maha mengetahui, butuhe sampean apa wis roh kabeh pangeran. Kemudian manusia, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu dibentuk oleh Allah dengan pembentukan yang paling sempurna, model sistem sarafnya, model sistem pencernaannya, kerja jantung, kerja hati dan lain sebagainya, ginjal. Niki Allah tahu. Sampean niki nyuwun sewu, ginjele iku ya ora gedhe, paling 5 cm sakmen. Tapi ini bisa bekerja yang luar biasa maksimal, iso nyaring yang mana gizi, mana racun, mana kotoran yang harus dikeluarkan jadi kencing dan lain sebagainya. Sing racun namanya toksin itu bisa disaring keluar. Sing energi, sing gizi bisa disaring jadi darah masuk di darah. Darah itu ono macam-macam, ono darah merah, ono darah putih. Sperma yo lewat teko ginjal ngono lho. Dalane situk, barange cilik. Ya iku sing ngatur pangeran. Sampean njelimet ora iso. Nggih. Saiki menungso iso namung ngobati. Tapi yang menyembuhkan juga Allah Subhanahu wa taala. Contoh, apabila ada orang yang gagal ginjal harus masuk ke ruang HD. Atau bahasa gampangane cuci darah. Iku alate sak jam iki gedene ya. Sak lemari lah. Darah dikeluarkan, dimasukkan lagi 4 jam sampai 5 jam dengan suhu yang sangat dingin di ruang HD itu. Ngono iku 5 jam ngene tok kenceng. Engko 3 dina wis cuci maneh. Selama niki kula njenengan mulai cilik sampai saiki ora tahu cuci. Selesai dengan ginjal yang diberikan oleh Allah SWT. Lalu niku disyukuri mestine ngono. Apa ngono? Saiki cuci darah sekali cuci ini paling enggak ya 1,5 juta sampai 2 juta. Kalau seminggu 2 kali, kalau 2 juta berarti 4 juta dalam waktu seminggu. Kalau 1 bulan berarti piro? 4 juta ping 4. Pernah bayangno ngono ora men? Ya harus bayangno. Sehingga kita itu ada hati untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Berat. Lah penyakit itu macam-macam, Pak. Ono penyakit itu darah tinggi. Ono darah rendah. Ono uang ku keduren apa? Ada apa iku sini gula. Ya, kencing manis. Gula darahnya tinggi. Ono sing bingung berobat bendina ning dokter. Lah apa? Gula darahnya rendah lho. Nah, sampean mangan sembarang aman syukur wis alhamdulillah.
alhamdulillah. Mendol entek, rawon entek. Apa maneh sembarang mlebu wis alhamdulillah. Nggih. Kadek bayar, mau gelem tuku ngono tok ae. Tapi prosesnya itu ora usah bayar. Ini harus kita syukuri. Yeah. Kemudian sifatnya Gusti Allah qadiron, kuwasa ndamel napa mawon sing mungkin. Nggih, modele wong iku ora ana sing padha. Lah misale iki sak masjid itu terus padha no ya apa kira-kira sampean budal ing masjid ambek bojone sampean. Mari ngono ketemu wong mbok kira bojo sampean kok padha persis, mbok gandeng. Bareng mbok gandeng go mulih ternyata duduk bojo sampean. Apa ora cilaka sampean ya. Ya niki masyaallah. Nggih. Kadang kula meneng-meneng delok lambe. Ya ya ngiris model ya apa. Nggih. Akhirnya dadi lambe ya apik ngono bentuke. Apa sing wedok-wedok iku. Wis bentuk apik dikai abang-abang pisan, tambah nemen apike. Lah iku carane bentuk iki lho ya apa. Nggih. Lah niki Allah kuwasa ngoten niku. Maka monggo dipun hayati, ngeten dipun angen-angen. Membolak-balikkan keadaan itu bisa. Sebelumnya berkuasa, kemudian jatuh menjadi orang yang dikuasai ya. Raja-raja dulu kan begitu. Ya sampai sekarang presiden ini asalnya kuasa, kemudian dijatuhkan oleh presiden yang lainnya. Kuasa lebihan sak negara hormat kabeh, bareng setelah dadi apa-apa ora ngreken ya. Ngono. Ya zaman Orde Baru itu Masya Allah, sapa sing wani ngomong ana Orde Baru. Keliru titik mlebu penjara sampean. Mari ngono dijatuhno di demo sampai Amin Rais. Ceblok. Kabeh wong ngilokno dan lain sebagainya. Itu kehidupan. Nggih. Siklusnya memang begitu, maka kalau saya itu waspada dan hati-hati. Artinya apa? Jadi apa saja ya biasa-biasa aja. Karena amanat maka kita laksanakan sesuai perintah Gusti Allah. Pas di atas kita enggak sombong, pas di bawah kita enggak ngersulo. Lah menungso saiki kan mboten, karepe nek sing dhuwur selawase dhuwur terus. Pada saat diganti ngamuk ila yaumil kiamah, sing ganti dimusuhi. Nek perlu golekno dukun. Ngono zamane ngono menungso iku kalau tidak tertata hatinya. Padahal Allah sudah menulis si A iki mene dadi RT. Wis sakmene taun misale. Mari ngono terus gantine iki. Itu di zaman azali sudah ada tulisannya. Kulane tulisane paling ya, niki wis ana tulisane. Jam sakmene iki lungguh ning kene, mari ngono mulih. Besok tanggal sakmene dina iki tahun iki mati wis ana kabeh catetane. Nggih, ndak mungkin meleset, ndak mungkin tidak sesuai. Rezeki juga begitu. Sampeyan rezekine misalnya hari ini sekian. Ndak akan mungkin rezeki sampeyan ku terus nemplek wong liya, enggak mungkin. Pasti nek wis jadi jatahe sampeyan ya pasti jadi jatah sampeyan. Mulane aja sampai hasud. Hasud ki apa? Iri hati. Apa kok gak oleh hasud? Lah wis ana jatahe dhewe-dhewe. Sampeyan nang gedhingi berarti gedhingi Gusti Allah. Kulo kadang meneng-meneng mikir. Kulo sering mikir, ayo aku duwe iso kono adoh iso dadi wong kene iki lha apa biyen aku. Nggih. Ngono tak pikir ya pangeran itu skenario niku cek masyaallah. Nggih, digawe ngene. Ah ngono iku iso teko kene akhire malah dadi dulure sampean, dadi kancae sampean. Ya, paling kenal sampean. Ya jodoh ya ngono, ditok-tokno nek urung jodone ora dadi. Tahu sampean biyen ditawan-tawani arek wedok sik Joko biyen lho sik ganteng-gantenge. Ditawani anak iki ditok-tokno ora cocok.
Bareng gluwetek ketemu tangga sebelah. Rondo bisa anake 3. Dilokno. Oh tawani perawan ra gelem tambah oleh rondo. Jodone iku mbok ilokno iki apa? Ya ora iso. Ya wis ngono pikir. Jadi bengi donya ngono iku. Mulane ya ora usah ndek ati mangkel mbek wong. Suudzon ambek wong, hasud ambek wong, enggak usah. Karena apa? Awak dhewe iki wayang. Wayang iku apa jare? Dalang. Paham ya? Nyen? Dalange ngubahno sampean didadekno apa ya wis budal. Ambek dalange wis gak seneng ambek wayang sing jenenge Petruk dadi ratu ya diadahi kotak. Yes, iki mari lakone urip diadahi peti. Kula sampean sedaya lak diadahi peti ta marine. Nah iki lakone iki wis mari. Nggih, perang Baratayuda misale. Sing dadi jagoan kan Harjuna. Nah, kalih mase iku tunggal ibu Karna misalnya. Lah mbek wayange mbek dalange Karna wis wayahe leren, ya mati, diadai peti. Ya udah. Selesai. Awak dhewe ngeten, saiki lakone kula njenengan iku urip. Urip iku ana liku-liku kehidupan yang luar biasa. Lapo nek ngono, biar ada cerita dan ada sejarah. Nek sampean wonge ulet tekun istiqomah, kewangelan, gelem berjuang, ada buahnya. Besok sampean akan dikenang. Oh iki biyen perjuangane si iki. Ngono. Tapi balik kalau kandhani sing diarani berjuang iku sesuatu kepentingan untuk orang lain. Pekerjaan untuk orang lain tetapi tidak ada upahnya. Lah nek muni berjuang tapi sampean njaluk upah, lereno ae. Iku gak berjuang ku, kerja. Paham sampean ya? Nggih, paham nggih? Nggih. Muni berjuang tapi untung awake, bolak-balik oleh dhuwit. Oleh bayaran, ya ora berjuang sing kerja. Pun nggih. Pun ajeng insyaallah rebo ngajeng kita terusaken. Mugi-mugi kita dipun paringi maunah kalih Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita saged nglampahi napa ingkang sampun kita waca sareng-sareng lan dipun paringi kemudahan kalih Gusti Allah, dipun paringi husnul khotimah, paringi putra-putri sing sholihin sholihah, dipun paringi rezeki ingkang halal barokah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma nadim ahwalana wa hassin afalana khallisna min alamil faqri wal dhulli wa asimna minal bala wal waba wa ta'un wa min syurril a'da wa syayatin wa nasil amrat bisu. Allah yassir lana al-intidam fi jamil umur ad-diniyah wa dunyawiyah wa hasil hajatana bil khair wa hasil hajatana bil khair wa hasil hajatana bil khair wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.